Sawang aku rasa gila ya. Wah iki Dek Lintang. Pripun kabare? Waduh. Sehat nggih. Kelas pinten sak menika? Kula kelas gangsal SD. Pun dar. Ngersakne anu jeruk keprok mangko lho. Mboten. Nggih. Sae niki sampean tumbas nek esuk damel ketak-ketakan. Nggih. Iki lho. Kenalan. Pawartosipun. Sehat, kelas 5 SD pinter nyanyi. Anakmu kelas 4 meteng. Nggih to. Nggih niku. Nduk, sik dia. Ngono ki aja nyalahne aku. Lah nyapa? Itu adalah anak yang setia kepada ayah. Hei, piye kuwi? Iso lho. Lho, nyatane kelas 4 meteng to. Heeh. Berarti dhek pinter anakku. Wis bahagiakan bapak ora duit putu, digekne putu. Nek ya urung wayahe to kaya Jenenge wong kocluk ngono kuwi kok iso. Celuk ya ben. masaku. Dik Lintang. Nggih. Ngaturi menapa panjenengan? Nggih niki Setya Tuhu nggih. Waduh, buat pinanganten. Nggih. Setia tuhu. Setia tuhu kowe bawa duet karo kene. Sapa ora? Nggih, Isin kowe kalah karo iki. Aduh. Terima bowo. Ya Bisa. Iso. Delok Mas. Iya. Waduh, ya iki kaya mudeng-mudeng kok ya. Tak sawang-sawang rupamu kok kaya gayor ya. Lho, omong Mas karo digareng. Apa? Kon nuku. Kok ditumpangke nang kono apik, Man. Nah, Aku nuku terus duit apa genduk Lintang rumiyin, cobi sepinten. Diaturke anu ya, Nduk, pinanganten kekalih. Mas sapa kamu? Rio, kalian Mbak sapa? Mbak, anu kan ndi nggih? Anu, Resika. Nah, Mbak Resika. Oke, alhamdulillah. Siska. Mbak Rizka kok Resika. Iya presiden saka Kediri juga, Cak Yuda. Nggih. Wah, wis ora tau leren iki. Waduh. Mbak Lintang Kairo niki. Oh iya. Malah saestu wae. Lek iki sapa iki jenenge Pentul. iki pomo dadi anu diwe lintang ora lintang Kairo. Dadi lintang kira lek pantese. Nggih, nggih. Lintang kira kapiken. Nggih. Nyapa? Apik lintang belek. Apik lintang kere. Malah. Wah, malah nemen lintang kiri. Sabar, Dul, sabar, Dul. Ya coba iki ben bawa. Bawa ya sayang. Nggih. Oke, sayang. Kok ya nek gelungan cilik ya. Nggih, wonten niki. Iki pama pentul gawe gelungan ya pantes lejane raine iso temungkak ngono lho. Nggih, banci. Lek pentul ki rasa gelungan cukup golekne bekecot tumpangin dure ngene wis pas. Loro ketok nyenil ngono. Ora ampane dina iki dina apa iki mau kok. Ampane ketiba tekan ndi. Ayo, Nduk. Sayang. Pamintaku Nimasita Suarane apik. Anake pentul umur 5 tahun kok misuh. Wis sitoke, lha sitoke aku roke umur 3 tahun bisu. Bisu napa? Kara bisu lho. Lah apa? Para somong. Padha ae. Gale blok. Padha to. Bisu karo ramong bisu. Mangke sayang. Sok calone gede wayu lho. Gisule loro. Ngiwa tengen ketok manis. Iki. Lah anakmu ke sak cangkem kok gingsul kabeh. Apa? Anakmu. Ora apa-apa. Alhamdulillah saiki dadi nyambut gawe penak uripe. Neng ndi? Anakku untune nang bungsul ning ngarep kabeh. Saiki diringrut karo omah Apa rekrut karo orane rekrut ta ringrut matane kuwi. Ringrut ki dalan ke lho rumah aku. Rekrut. Lho, engko nek tak gawe lurus kan gak patek lucu. Ya ngono piye? Iya. Ngono lho. Nah, saiki direkrut neng rumah makan. Tenang. Dadekne apa? Bayare sasi Mas 7,5 juta. Wah, dadi apa kuwi? Dadi apa? Dados napa? Lumungkon lungguh tok neng ngarep ada minuman ya neng Ngarep kulkas. Dadi anakku mung lungguh ngene nang kursi karo ngene. Ku anggere nek tamu teko buka kulkas jebret, jikuk seprit, anakku yo mung ngene tok. Oh, dadi Oh, bukaan cangkeme nggo bukaan botol ta anakmu. Ning saiki kapok. Lah nyapa? Gara-gara dhewe nek tamu ki wong 10 iki bareng. Dadi ki jikuk kabeh wong 10 ki. Anakku ngene iki. Sing kuwaride kebanteran jugil. Lah nyapa? Ngantek protol tekan dhuwur. Saiki prai ya iki. Sengengesan. Ngono kuwi tukokno behel to, tukokno behel. Tahu ditukokno behel malah kolu kok. Ora cetha. Delok kolu.
Dak. Ya sayang ayo. Luwe ora? Apa? Luwe ora? Yo, Noh dulang. Ya Yuda ki ya beneh to karo kanca mokjak ki ya Ora ora. niku nek karo kanca Dadi pripun? mokjak ngono ki ora mek gur mokjak tok nek ya mok pikir mangani Ya, barang. anu, Wirdan. Iki jenenge solider iki ngene iki. solidaritas Mas ini Mas. Duwe tas barang solider wis nggawa tas. Ing sarina sabengine Ing sarina sakwengine. Weteng wis luwe kon ngiter bakso sitok lho nganti luwe neh malah. datan kenggang sarem Welno dong sake. Iku juruhe ning mata malah. jagat ing Malah nek dagelan piteng kok. Ayo. Nyapa? Paras, paras ya. Heh? Paras. Panas apa? Panas apa? Ndi jajal lho. Panas apa? Adem koyo ngene lho. Lho, Adem lho mang apa? Ah, wis. Aku. Terus. yen cedak tansah mulat Yen cedak tansah mulat. Yen cedak tansah mulat. Lah, kuwi lho. Iki nyang apa ta? Nyapa ta kowe? kaget Nyang niku apa? Nyapa? Lintang ero gitu, nyapa? kaget niku wau jangkrik. Wah kaget iki ngono kuwi ta. Bantuku sak teratap. Mandak nggur ngono kok iso. Ngono gara-gara kelebon pentol sitok iki Mas. Dadi wis kan kolu teko jero, nak jerik iso muntuk kon gurne. Iya, iya. Ngedan ngono kuwi. Kang Garek. Dadi kolu tekan jero anu urung ngajur. Lho, sik Mas. Lho, Kolu tekan jero ora. lah kok malah medhun to Mas? Endi ta? Tekan ndi? Lho lho. Sik sak ngadeg ta. Pentol sing mbok ulu kemeng. Gara-gara tukcek. Tok cek perkara wingke. Iya. Terus Endi? Lah kok malih telu to Mas jabang baju. apane? Apa sing telu? Iki lho, mau ki loro lho budal mau ki. Ki malih telu lho. Wah ketambahan sitok kuwi. Sorry Mas. Apa? Dudu. Apa? Koloran kathok tiba-tiba. Tak kira lek tumor aku badanku wis. Ya nduk. Sayang. sida Wis situasi lebih mah. Langsung dijuga karo Kairo. Lah mergo dhek emang ngabingungi golek pentol ku lho Mas aku. Ibadah lawan apa? Ora dadi bang apa tembange difokusne apa? Setya. Setya. Tuh. Sampeyan iso ndonga kagem pinanganten pripun muga Ditengahno piye dadi gendho coba. nggih mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah apa oh menika to nggih Bang. mugi-mugi kathah rezekinipun Amin. nggih wis. Wis. mugi-mugi Ngono tok. sehat walafiat nggih Amin. Nah, wong aku paling kok iso ngene to. Ya coba pentol melu ndonga. Kowe ndonga to. Jenengan pripun Apik luar biasa Sip, dongane sip. pentol apik Apik, apik luar apik, biasa. apik. Mantap. Donga yang luar biasa. Apik tenan. Nyang apa? Iki nyapa? Nyang apa?
Donge urung dikeploki panika doro. Apik Yo, dongamu. yo. Apik kowe iki mbok batin ngono apik. Batin tok Nek kancane mbok seru. ucapne malah elek. Ngono. Apik, luar biasa. Tur suwun. Yuk. Ya lho. Aku kang setya Nanti kok pangayomanku. Sakit kuwus nyata. Semune kurang rena. Yo yo ake. Suarane banter iki lop. Mlampah tebih. Mugi lestari. Mugianto
Alhamdulillah saged rawuh dalu menika Cak Yuda karo Cak Tulpen